Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para sesepuh ingkang kawula hormati, terutama dumateng kanca-kanca jamaah pangaosan kitab hikam ingkang kula mulyakaken. Alhamdulillah kula kalih panjenengan saged kepanggih malih wonten ing acara pangaosan menika. Mandar muga pengaosan menika wonten manfaate kangge kula kiambek ugi kangge panjenengan sedaya mulai saking donya ngantos dhateng alam akhirat. Bapak-bapak ingkang kula hormati, kita masih tetap melanjutkan pengajian yang sebelumnya. Sakniki monggo kita buka kitab hikam nomor 97, bawah sendiri 5 garis dari bawah. Di depan kula kalih panjenengan diterangkan bahwasanya tidak ada sesuatu yang dapat mendorong kita untuk melakukan apa-apa seperti itiror. Wong niku lek wis kepepet, apapun dia akan melakukannya. Lho nang Gusti Allah nggih ngoten. Kula sampeyan Gusti Allah niki kepepet, dan apa-apa maneh wis nemen botone nang Gusti Allah. Jadi pangkate kula kali panjenengan sedaya nang Gusti Allah kaya dene pangkate wong sing nemen botone ndak duwe apa-apa. Sing katene dipangan, ndak ana dhuwit, ndak ana klambi, kari nek siji. Klambi niku kari nek siji. Kadang sampai klambine mboten wonten. Muda, biur. Kaya dene sing dilakokaken sing Fatimah kali Sayyidina Ali. Kanjeng Nabi teko dateng daleme Siti Fatimah. Siti Fatimah ndak wani mbukakno lawang, polahe Kanjeng Nabi niku tepak muda. Lah lek wis jenenge tepak muda ya ndak oleh apa-apa. Ndak iso metu isin sing kate metuhi Kanjeng Nabi. Muda biur. Dibukakno lawange, ndak iso mbukakno. Kanjeng Nabi ndok-ndok lawange Kanjeng Nabi. Kula mboten saged mbukak lawang. Apa ana? Kula niki muda Kanjeng Nabi, kula gadah sarung nek siji ditol nang Sayyidina Ali. Digawe tuku beras. Masya Allah, nggih. Foto koyok ngeten itu adalah tingkah yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya kula ambek sampean kudu rumoso nemen oleh asore. Aja rumoso kula ambek sampean gumedhe. Rumoso ndak ono apa-apane ngoten lawak kula sampean. Lek wis kula ambek sampean iki rumoso nemen asore, rumoso nemen inone, kula yakin kita nggak akan kober kangge sombong, kangge ngendelno apa-apa ndak kober. Wong wis awak kadung koyok ngeten. Wong sing rumoso sombong niku lak nggih wong sing rumoso duwe apa-apa. Wong lek wis biasa sombong, duwe dhuwit mek 1000 niku koyok duwe 400 juta ngoten guneme. Tapi lek wong biasa ngasor, koyok wis duwe apa-apa mawon. Enggak ada sesuatu yang pantas untuk diandalkan. Apa sing kate dindelno? Wong barangan Gusti Allah sing ngedepi. Mosok katene kaju nang Gusti Allah. Dadi wa takunu lan ana sapa sira bimanzilatil ghariki iku padha karo pak makome wong kang kerem. Fil bahri ing dalem segara awid dhari. Awid dhali utawa wong kang kesasar fitaihi ing dalam oro-oro al kufri kang tandus layaro ora nekataken sapa dol sapa gharik ora nekataken lihinaka lataro ora nekataken sira lihinaka kangge sugene sira kangge kecukupan sira illa maulaka angin ing Gusti sira wala tarjulan ora ngarep-ngarep sira annajata ing slamet min alakatika saking kerusakan sira illa minu angin saking Allah. Dadi kula ambek sampean niki kudu rumoso
Kaya dene wong sing kerem ana di segara. Ya apa wong sing kerem ana di segara niku? Ndak butuh apa-apa wis, butuhne mek pertolongan tok. Sampeyan delok wong kerem ana di segara. Apa sing ana sing kepengin gawe omah? Mboten. Omah iku ndak penting, sing penting awak niki iso slamet teko kerem. Lek wong niku rumoso ana ning daratan sembarang sing dikepengini, kepengin omah, kepengin sepeda motor, kepengin motor, pengin dhuwit sing akeh itu krana awake rumoso slamet. Tapi lek wong ana ning segara kerem, sampean takoni, njaluk apa sampean, Pak? Ana wong kerem, klagep-klagepan wis katene mate, ditawani sego pecel, gelem? Ndak kira gelem. Duduk sego pecel kepinginanku apa? Kepingin slamet tok. Ana wong katene kerem, klagep-klagep, banyu wis akeh sing mlebu nang cangkeme. Dadi nang sampean dikei dhuwit sak tas. Iki lho Pak, dhuwit sak tas Pak, gon. Arep kira-kira. Mboten. Wong sing katene kerem ana ning segara, dia hanya butuh satu, apa? Pertolongan, selamat saking ngarsane Gusti Allah. Mek niku tok, dudu liyane. Lek liyane ngoten gampang. Sing angel niku selamat niki saking Gusti Allah. La taro wa bidhalli fitahi, utawa wong sing kesasar ana ndi ora-ora sing tandus. Mlaku ngalor adoh, mlaku ngidul adoh, sing dikepingini dudu apa-apa wis. Wong ngoten niku sing dikepingini mek kepingin iso tutuk nang panggonan sing dituju slamet ngoten tok. Liyane niku mboten wonten. Wis ingkire kabeh. Keinginan kepengin gawe omah, keinginan kepengin tuku sepeda motor, kepengin ngeten mboten. Ya sing dikepingini kira-kira awake nemu dalan iso metu teko ora-ora ngoten tok. La taro liginaka illa maulaka, kita tidak punya keyakinan bahwa yang kaya itu hanyalah, kita tidak boleh punya keyakinan akan sebuah kekayaan kecuali kalau kekayaannya itu datangnya saking Gusti Allah. Rumoso sugih mboten. Rumoso duwe niki mboten, rumoso duwe pangkat mboten, rumoso duwe ilmu tidak. Ndak rumoso duwe apa-apa. Wala tarjun najata min halakatika illa minhu. Sampean punya keyakinan bahwa yang dapat menyelamatkan kita dari kerusakan kita hanyalah Gusti Allah. Ini kutok wis. Lainnya tidak ada yang tersirat dalam hati. Nggak ana blas yang tersirat di jurnal hati mboten nonton. Wayah tamilu lan memper apa bina'u tolabah mabniaken ing lafat tolabah lil maf'ul maring mabni maf'ul. Bisa juga lafat tolabah niku di mabni maf'ul. Dadi ini tuliba akim maqamal fa'ilil ladzi khudhif maf'ulahu fi kulli ma lahu urif. Nah niku. Dadi maf'ulnya dijokno nang ngarep, fa'ile dibuang, wacane diwaca tuliba. Sing asale ing male dadi apa niku jenenge naibul fa'il. Wa naibu utahe naibul fa'il iku qauluhu dawune Kiai Musonir syai'un lafaz syai'un. Ai ittirarul abdi tegese utawi sifat kepeksane kaula. Wa iku utawi ittirarul abdi aqsa ausa fi ubudiyatihi iku luwih dukure pira-pira sifate pira-pira kaulane Allah. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono itirarul abdi lam yutlab ora den supreminal abdi saking kaula syai'un apa suwiji-wiji ajla kang luwih agung minhu ketimbang saking itirarul abdi. Wa qauluhu utawi dawuhe musannif la asra'u wala asra'a lan ora nyepetaken bil mawahibi kelawan pira-pira peparing ilaika maring sira mislu zullati kang umpamaning rasa ina wal iftikari lan ngrasa butuh. Min adfil lazimi utahe lafat la asra'a iku saking golongane ngatawaken barang kang lazim alal malzumi ngatasi barang kang den tetepi. Lianna dzillata krana sak temene ngrasa ina wal iftikara lan butuh iku lazimani kang tetep karone lil mutari maring wong kang kapeksa. Wa ma utai adzillatu wal iftikar mujibani iku jalari karone li isra'i mawahibil haq maring nyepetaken ing pira-pira peparinge Allah zat kang hak ilal abdi maring kaula al mutasif kang bersifatan bihima kelawan adzillati wal iftikar. Dawuhe Ki Musannif ndak ana barang
sing luwih nyepetaken. Oke. Wa yatamilu bina'u talaba lil maf'ul. Bisa juga lafadz talaban niku dimabniaken datang mabni maf'ul. Naibul fa'il syai'un. Artine napa? Ittirarul abdi huwa aqsa awsafi ubudiyatihi. Sifate kawula sing paling bagus. Sifate menungso yang paling baik agar dia dianggap seorang hamba adalah al-ittirar. Nemene boto. Jenenge wong senenge boto ya napa dikongkon napa mau nang Gusti Allah ya gelem. Kaya sampean ngoten lho, ditimbali atasane, timbali Pak Bupati, timbali gubernur, kuati. Masih ana penggawean apa ae ditinggal nang sampean. Lah kula ambek sampean lek wis duwe sifat sangete boto dateng Gusti Allah. Tepake napa mawon kalau panggilan Allah itu datang, pasti pekerjaan yang sedang kita lakukan kita tinggal. Napa kok ngoten? Ya krana kula mbek sampean butuh nang Gusti Allah. Lek ana wong krungu suarane azan tapi dhek niku tenang-tenang, itu berarti kan ndak pati butuh nang Gusti Allah. Sampean diceluk gubernur, saiki diceluk, wah langsung buantar melayu. Lah kula mbek sampean ditimbali Gusti Allah, lek arane butuh nang Gusti Allah ya mestine koyok kudu gati koyok ketika kita dipanggil oleh gubernur. Tolong sampean kesini ya, saya penting. Waduh, buantar itu. Lu dipanggil menungso sampean gati, tapi dipanggil Allah pada saat kita azan, pada saat kita akan melakukan sholat, ono seruan azan, kula mbek sampean kok tenang-tenang. Iki jenenge kewalik. Mestine lek ditimbali gubernur sampean iku cakang, lebih cakang lagi dari itu kalau kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku jenenge sampean butuh. Nang Gusti Allah butuh tapi dijeluk jarang moro, utawa moro tapi telat. Ngoten. Lah iya ngoten niku. Dadi nek dijeluk Gusti Allah langsung. Lah, makanya dikatakan aqsa awsafi ubudiyah. Ittirarul abdi huwa aqsa awsafi ubudiyati. Butuhne kaulo, sangat butuhne kaulo itu adalah sifat hambanya paling tinggi nih, paling dukure piro-piro sifat kaulane Allah. Sifatnya ngaulane kaulo. Tadi sifat kula mbek sampean sing paling apik ya ittiror. Ngetokno butuhne nang Gusti Allah. Maknane lek ngetokno butuhne artine gati nang perintahe Allah, sangat menjauhi pada larangane Allah. Niku jenenge butuh. Kaya sampean saniki nyambut gawe ambek jerakane. Kepingin sampean niku oleh perhatian saking jerakan. Dikapakno nang jerakane nggih, ditelepon nggih, dikatakan nggih ngene nggih gitu wis. Tidak pernah mengatakan tidak. Apa polahe awake butuh. Kok lek awake ditimbali muni mboten, maka kebutuhannya tidak akan dipenuhi oleh jerakannya. Tapi lek awake ditimbali muni nggih, wah jerakane kan malih seneng. Kula yakin setiap anak buah pasti keinginannya sama, yaitu ingin dipercaya oleh jerakan. Kok ono anak buah ndak kepingin dipercaya oleh jerakan, iku tebakane siji, mungkin bayarane kecilian, utawa jerakane kekerengen. Tapi lek Gusti Allah mboten. Gusti Allah niku zat sing loman. Sampean njaluk napa mawon nang Gusti Allah mesti dituruti. Terus kok katene ndak gati nang Gusti Allah? Apa ndak kualik? Ya kualik niku jenenge. Makanya dikatakan sifate kaulo sing paling bagus adalah ngerasa sangat butuh. Iku adalah sifatnya hamba yang paling baik. Walidzalika lam yutlab minal abdi syai'un ajla minhu. Krana iku maka kaulo seorang hamba tidak akan dituntut untuk melakukan sesuatu yang lebih agung daripada ittiror. Ittiror tok ngono sing paling dituntut nang Gusti Allah niku ittiror. Krasa butuh nemen nang Gusti Allah. Ojo cuek. Lek sampean gati nang panggilane Allah, Allah akan gati memenuhi keinginane sampean. Tapi lek sampean cuek nang panggilane Gusti Allah, maka Allah juga akan cuek dengan permohonane sampean. Jadi Allah itu sakjane apa jare sampean? Sampean loman nang wong, Allah loman nang sampean. Sampean sayang nang wong, Allah sayang nang sampean. Sampeyan delok wonten dawuh irhamu man fil ardi
Yarhamkum man fis sama. Sayangilah makhluk-makhluk Allah yang ada di bumi. Maka Allah akan menyayangi kita. Tapi lek sampean kejem nang menungso, maka Allah lebih kejem. Sampean nyiksa menungso, Allah akan lebih menyiksa. Sampean bacok ndase wong, besok dicel-cel nang pangeran sampean ndase. Sampean jotos wong tanpa ada salah, besok akan digebloki sampean nang Gusti Allah. Ingat, itulah pengertian bahwa semua perbuatan kita pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sesuai dengan amal perbuatan kita, sesuai dengan kelakuan kula sampean sedaya. Ngoten. Pas. Ndak ana mbuange blas wis. Malah luwih sanget, lek elek luwih elek maning. Maknane niku kula mbek sampean ya memang harus sadarlah kalau Allah itu punya sifat Ar-Rahman, Maha belas kasih dan Maha penyayang Ar-Rahim. Tapi kita juga harus sadar bahwa Allah juga mempunyai sifat Al-Muntakimu, Zat yang Maha membalas. Sampean ngakal-ngakali wong, diakal-akali nang Gusti Allah. Sampean medit nang wong, Allah luwe medit nang sampean. Sampean ndak ngreken nang wong, Allah akan lebih ndak ngreken nang sampean. Lek pilek sampean niku loman nang menungso, Allah akan lebih loman. Deloken para kiai-kiai. Den dia ono kiai-kiai niku melarat. Mboten wonten napa? Krana kiai niku rata-rata wong yang figurnya niku selalu memikirkan santri. Ndak tahu mikirno kekarepane dhewe lek kiai niku. Mergane Allah niku gati nang kiai. Bareng kaya wong-wong biasa kula sampean. Pancene nang wong ndak pati ngreken, Gusti Allah ndak pati ngreken. Lek ndak nyambut gawe ndak oleh dhuwit. Lek kiai masih ndak nyambut gawe oleh dhuwit apa? Krana senajan oleh dhuwit bukan untuk pribadi lek kiai. Untuk kepentingan umum, untuk kepentingan wong akeh, kangge sangune ngaji, kangge sangune muru. Wa qauluhu wala asra'a bil mawahibi ilaika mithlu dzillati wal iftikar. Mithlu dzillati wal iftikar. Zalika asra. Mboten wonten barang sing luwih nyepetno tekane peparing saking Gusti Allah dateng sampean yang mengalahkan rasa ino. Men lek kepengin dikeki nang Gusti Allah ngrasa ino tok wis aja ngrasa apa-apa. Njaluk tolong nang wong, kadang-kadang wong lek apik nolong, lek ndak apik dipentung. Tapi lek njaluk tolong nang Gusti Allah mboten, ngasor, enak, tenang. Lek dempet nang wong niku lek tepak apik sampean disenengi nang wong, lek tepak elek, disikut entek-entekan sampean. Tapi lek sampean apik nang wong ya apik wonge. Lek nang Gusti Allah nggih ngoten pisan. Lek sampean apik nang manusa Allah apik nang sampean. Ya krana niku duwi ya perasaan sampean niku nemen botone nang Gusti Allah. Nemen wis botone meneng ku sapa jare pangeran to ya Allah, kula pasrah teng panjenengan. Tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Lek sampean ngasor opo ae sing dijaluk dikeki nang Gusti Allah. Tapi lek sampean gumedhe jaluk barang 10, aja sampai 10, siji nek kira dikeki nang pangeran. Tapi lek sampean niku ngasor, ngrasa ino, ngrasa ndak ana regane, ku Allah sayang nang sampean, saken nemen. Li anna dzillata wal iftiqara laziman lil mutarri. Krana apa kok ngoten nggih? Krana sifat ino lan sifat sangete butuh iku sangat menetap, tidak bisa dipisahkan saking wong sing kapaksa. Dadi lek ngoten adzillah wal iftikar mujibani li isra'i mawahibil haq, luwih nyepetaken datang pira-pira peparingi Allah zat sing hak. Duduk ndonga. Wong sakniki keliru. Awake kepengin nang cepet oleh apa sing barang sing dijaluk, ndonga dinemeni. Duduk ndongane sing penting iku cak. Perasaane. Sampean ndonga nang Gusti Allah ditandai dengan donga, berarti sampean niku nemen sayangi nang Gusti Allah, nemen botone nang Gusti Allah. Lek Allah ndak bantu ndak akan berhasil. Jadi keberhasilannya apa? Jare bantuan Gusti Allah. Kula mbek sampean ndak duwe rekodaya apa-apa. Artinya
Jangan hanya dengan doa kita lalu mengandalkannya supaya apa sing kita kepingin niku bisa berhasil, ngoten. Donga iku ndak napa-apa nih. Sembarang ndak napa-apa nih, kuwabeh presane ku ana ning Gusti Allah. Jare Gusti Allah tak preser ngene, dadi ngeten. Tak preser ireng ya dadine ireng. Tak preso, tak kapakno ae wis, pokok apa jare Gusti Allah. Habis. Allah kabeh sing duwe hak. Kula mbek sampean mboten duwe apa-apa. Wonten dawuh wa idza tadzallalatir riqabu taqarruban minha ilaika fa'izzuha fi dhilliha. Le ono menungso niku ngrasa ino dengan cara bertakarrub kepada Allah. Berarti ino niku mulya. Sampean ibadah nang Gusti Allah, salat Allahu Akbar, ngadeg rukuk iktidal sujud ndase dicekek ning sor ngrasa awak ndak ana apa-apane. Ngrasa awak ndak ana regane dibandingkan dengan keagungan Allah. Ngrasa awak ndak ana regane dibandingkan dengan kemuliaan sifat Allah. Lek ana wong gelem ibadah dengan cara seperti ini berarti dia itu orang yang terhormat. Koyok sampean kumpul ambek sijine jeragan, ojo wedi dinyek jeragan. Jeragan kate ngomong opo ae nang sampean sak karepe. Sing penting dhek sayang nang sampean. Iku lek sampean tujuane kepengin nyambut gawe. Lek sampean tujuane kepengin menghormati diri ojo dadi koli. Wah, aku nang jeragan dilono sembarang dipenekno dikongkon ngene lho. Salahe sampean gelem dadi koli. Kok sampean ndak dadi koli ndak kira diilokno. Lek sampean kepengin mulya dadi jeragan dhewe. Nah resikune ya tanggungan dhewe. Lanang Allah kula mbek sampeyan diperintah kongkon sembayang, kongkon ngene kudu gelem, masih apa kudu gelem, sangsara kudu gelem. Iku wis resikune sampeyan dadi kaulane Gusti Allah. Kalau sudah itu kita anggap resiko, apapun yang dilakukan oleh Allah bener. Apapun yang diperintahkan oleh Allah harus kita lakukan. Ojo pilah-pilah, lek enak dilakoni, lek ndak enak didoi ojo. Dadi wa idza tadzallalatir riqabu taqarruban minna ilaika fa'izzuha fi dhilliha. Ono wong taqarrub nang Allah Subhanahu wa taala ngrasa ino, ngrasa asor. Maka berarti dhek niku wong sing luhur, berarti dhek niku wong sing mulya. Wa ilaihil isyaratu biqaulihi. Wa ilaihi lan maring dawu wala asra'a bil mawahibi ilaika mithlu zulati wal iftikar. Al isyaratu utawi isyara biqauli ta'ala kelawan dane Allah ta'ala. Walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillah. Walaqad nasara lan temen-temen nulungi kum ing sira kabeh Allah sapa Allah bi badrin ing dalam perang Badar. Wa antum hale utawi sira kabeh iku azillatun biro-biro wong kang ino. Dadi fadilatum mongko utawi inone. Mongko utawi inoni ahlul badri au jabat iku nekaaken apa apa zillah lahum maring ahlul badri izzatahum ing mulyane ahlul badri wa nusratahum lan ing oleh den tulungi ahlul badri. Ahli Badar niku ditulungi nang Gusti Allah krana apes. Dadi Allah niku akan membantu orang yang apes. Onten wali Daud da'watul madhlubi mustajabatun. Pendongane wong sing dikani ngoyo iku mesti diterima. La hijaba bainal madhlumi wa baina rabbih. Tidak ada penghalang antaranya orang yang dizalimi dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa kok ngono? Krana wong iku lek dizalimi iku ngrasa apes. Lek wis ngrasa apes akan hasil sembarang. Lu sak wali elek ana wong ngrasa luhur, dhek akan dihilangkan. Ana wong ngrasa ana ndukur dhewe, dhek akan dipenyel nang wong. Tapi lek ngrasa ana ning sor dhewe akan dikei sembarang. Ngrasa apes dikei sembarang. Perasaan lemah itu perlu kita miliki. Ojo sombong. Lek sampean ana sak titik rasa sombong, ojo sampai menungso Allah lu ndak seneng. Buahnya tidak senangnya Allah krana sampean sombong iku, engko sampean bakal dilebono nang neraka. Kan lho Pak. Kados taune Allah walaqad nasarakumullahu bi badri wa antum azillah. Eling-eling wong Islam. Kon niku nang Gusti Allah ditulungi ana nek golongane ahli Badr. Pada waktu peperangan Badar kon iso menang wa antum azillatun. Krana sampean iku ngrasa ino,
ngrasa titik. Akhirnya Allah ndadekno kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Banyak sekali golongan-golongan yang sedikit, tapi mereka dapat mengalahkan golongan-golongan yang jumlahnya sangat besar. Jumlahnya titik, tapi iso ngalahno golongan-golongan sing jumlahe akeh. Nggih, iku krana apa? Krana pasara, perasaane ngrasa ino. Perasaane ngrasa awake nano apa-apane. Ngrasa salah, ngrasa apes, ngrasa ndak duwe reka, ngrasa ndak duwe daya kecuali kelawan pertolongannya Allah. Dadi lek muni kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, ojo cangkeme tok sing muni. Kula ambek sampean niki akeh-akeh cangkeme tok sing muni tarusan. Waduh, ndak mari-mari ana speaker tarusan, tapi kelakuane yo elek. Wiritan yo cangkeme tok wiritan, tapi kelakuane nun sewu nggih. Tapi kelakuane ndak apik. Jadi malaikat gawe apa sampean wirid lek koyo ngono? Kaya apa zikir lek kelakuane sik tetep elek. Tapi yo aja dibalik karena aku iki kelakuane sik elek lek ngono ndak zikir mesisan yo ndak iso. Yo tambah nemen. Yo zikir kita tetepi, zikir kita lanjutkan, kelakuane yo diapikno. Ngoten. Niku jenenge menjadi hamba yang betul-betul merasa dek niku sangat hina. Sangat tidak ada apanya. Lek wis ngrasa nemen ndak ada apa-apane, kita akan masuk nang dawuh la asra'a bil mawahibi ilaika mithlu dzillati wal iftikar. Ndak ana barang sing nyepetno nang tekane paparingi Gusti Allah sing madani ino lan butuh maring Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mungkin namung menika ingkang saged kula aturaken, mandar muga iso dadi tombone ati kula sampeyan sedaya. Ngaji kitab hikam niki mandar muga ana manfaate. Mandar muga tercatat sebagai amal yang diterima oleh Allah lan buahnya nanti bisa kita ambil wonten di swargane Allah Subhanahu wa taala. Sakmenten ingkang saged kula aturaken, hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.